dia apa foto malah video. Kau dari kau piye? Saya kaki kok jelas. Baru boleh di. Kono nang jero. Kowe lagi cincin ndok kono kowe. Iki apa sih? Dendam ini ya. Iki kita tak jurno. Paling belah nganu. Golesan. Dan Bener mi. Kan ambek Pak Diko. Kok ambek Pak Diko nih? Gak. Wah. Iki. Beres Aku tahu. Dia ya, Ci. Ingkon iki nek kabeh kok pengen ana kamar. Iya, mulane iki mau dipangan sih. Ben panas. Nduk buka. Tahu nak di mau. Tadi mau ya. Ngarep gendong tahu. Lada. Bukai wadah ya wis bojo. Sak wadah, kana wadah deh. Ngarep ketemu. Ada. Cari jare gondonge entak. Padahal gak bisa sisa. Ayo emang awake ku ndang ora wong ndak doyan pedes ta ora, ora doyan. Ayo. Anak-anak. Kita menonton melonnya. Lihat, sakar ini mau. Kok itu? Dikira apa iku malah? Oh kita tapi nangis kok. Kayaknya nangis sing lara. Contohnya Pak Ane. Nonton ini? Ini lho. Ayat yang gitu. Ayo udah kita tak. HP-mu melek kok, Pak. Dan sudah dia mau ikut kota. Ayo coba ini. Ya Allah, ora gelem dengar. Piye gimana nih? Mencot. Ora ana laden no. Lah tuku ne. Tuku ya no. Piro no? Lada. Gerobak ngono lho tilike gerobak. Nah ono. Gerobak. Nggon kotak iku lho. HP-mu butuh ta? Melak kok. Kotak iku lho kulan. Ben plastik. Ah goleki kono. Ladaku anu ra iku. Ono nak anu ning kono ono. Ayo, ono ra? Lho, gede ora. Ayo. Ladaku ra ono. Nak ra iku ketek ono. Ayo ladaku ketek siji dhewe tak diko. Masak. Harus tak dapat cimenen, tak apa ini. Gak berguna sudah. Juga nak. Adene main permainan iki nek. Batune iku lho entek ono diwehno wong. Loh. Izin tak laku. Cukup. Dono mewu aku. Gratisan. Udah pindah gak beda? Udah tipu. Ada yang mencok. Dari anak-anaknya. Bapak dari anak-anaknya. Rambutnya dah lihat tengah ini. Iya. Itu kacamata bunder.
Apik ya kacamata jarang. Oh, nana kok jaman aja. Oh, ono kok. Kok sudah videonya kan? Engko tangkul lagi. Tangkul lagi ngupload. Mau jare cinta mama. Mau dulu lagi. Ini kita sabar wong kono. Apa nih ngelek kena busuk? Mateng guys. Kepiye ta angkat kena sego enak. Enak iku ben dikeki banyu enak. Yen ana airnya sithik-sithik ngono. Iya, iya ta. Air apa? Air kupat. Wis ta. Wis mau deh. Urung kok iki ra mau. Urung. Wong iki tak buka ini. Sikile diangkat kalau Danis. Kalau tiba Mbak Danis mbak sikile. sikile ta sikile. Sikile juga loro karo. Sikile ya sudah gana. Kak ibane masak iki. Harapun dhewe. Loh, masa kayak banyu? Gunane kok Piye kok? Emang dadi seblak engko. enggak ngemuk lah. Ngemuk lah. Kurang lah ya punya. Tampet ke solo. Iya. Tapi pakai sendiri deh. Iku jenis suwe turu jenis. Saus bapak pedes. Saus nano iku ora? Gak enak apa. Terus kayak saus tadi. Urung di musim boy. Iki wes. Iki wes. Wes. Iki belum.